kosong. Main remi aja dilakoni, kudu togel kudune dibasmi. Omben omben ayo diterusne. Arak Jawa mending tuban wae. Kula nuwun. Monggo. Masyaallah, omahe ate kaya mening. Sik. Saman te nopo? Anu golek abah topan. Jenan putrane. Duh, saman ki salah paham. Kowe iki bojone kula niki. Jenan bojone abah topan. Nggih, aduh ojok mendelik, Mas. Ati aku. Anu, abah topan apa ndi? Tasik medal niku wau, Mas. Malah beneran. Loh, Mas, aduh. Eh? Bongko iki aku kok. Lha napa? Sak jam lho. Aku kira jam-jaman lho, Mas. Harian. Ora apa-apa wis to njaluk 850 timbangane ning dong bateng ora. Aja ndek kene, Mas. Kok bojoku krungu? Sini. Lasteri dicampur urang. Sing tak tresnani kok malah ilang. Mana janjimu? Mana sumpahmu? Ancen kowe wetokan asu. Jalan Cut Nyaden, ayo. Oh, iya. Jalan RA Kartini. Apa ini jalan Percil? Jalan Sun Gondrong orek laru. Sik. Akeh jalan wong wedok ya. Laru cangkem. Cangkem diantem, Dik. Piye? Sik, akeh jalan wong wedok, jalan Kartini, jalan Cut Nyadin. Tapi nek pas macet liwat jalane wong lanang. Kok iso? Lek jalan tol. Cepada nelangsa. Wah, lagu lawas lho. Iki lagu pituter lho, Mas. Lagu lawas, lagu pituter. Ana polisi ngono kuwi lah. Iya, terus nyekel kowe kuwi koke. Lagu pitutur kabeh ben ngerti apa mlaki kanggo temanten. Cepada nelangsa. Jamane jaman rekoso. Ure pancen angel. Kudune ra usah ngomek lagu koyo ngene iki opo. Jamu temu ireng. Bojo lemu ning ati seneng. Lah. Tak golek-golek nih. Bojo awake jamu temu lawak. Bojo lemu ning awak penak. Jam pitik iki wong pinter malah. Ya pinter menungsa. Contone umpamane ya iki dalan iki ya. Dalan pitik ape nyebrang. Pitik ra mungkin tolak-toleh. Lah menungsa kan tolak-toleh. Lah pitik langsung ngene. Undul. Enek dalan ya langsung nyebrang ora tolak-toleh. Lah wong mesti ngene. Lho, enek beda. Lah wedi ketabrak. Ah ora kuwi. Lah nyapa? Perkarane mripate pitik iki kene karo kene. Dadi wis roh rono kene. Undul. Pinter pitik. Heh, wis goblok ya ampun wong iso. Pinter pitik lah karo awak. Ngurusi mripate pitik barang lho bocah kok. Lah timbangane ngurusi. Lah saiki tak tekoki, pitik ireng karo pitik putih pinter ndi? Ya pitik putih ya pitik. Alah ora iso salah. Pitik putih. Salah. Lah pinter pitik ireng. Lah kok iso? Lah pitik ireng iso ngendhog putih kok pitik putih ba iso ngendhog ireng. Oh iya. Balenan parianmu sing terakhir iku. Sandal jepit. Sandal sepatu. Ayo, nyempet tatamu. Sandal jepit dikira tahu. Nyelempit matamu, rene. Kok kowe? Mati ra kowe, ayo. Nyelempit rumah sammu, jajal apa ya apa? Lah ayo. Maksudnya ati iki lho, atine sing nyelempit. Wong lak nesuan ki atine sok-sok nyelempit. Ya gak iso, ati kudu jembar. Innallaha ma'asabirin. Nah, dilarang merokok. Prof. Apa dikira aku wani karo? Apa dikira aku wedi? Wani. Wani. Lah kuwi. Kleru to aku lak ngomong. Ambemu ae susu. Masih awakmu kaya ngono, Prof. Masih awakmu kaya ngono, Prof. Apa ora gelem aku? Lho, piye to kowe iki? Jangkrik tenan kok. Ngomong. Wis aku iso. Prof. Wis aku iso. Apa? Prof. Saiki ngene, aja nakmu nganokne ngono kuwi. Apa sing jelas? Iya, aku ora tau nesu. Malam Minggu cah nom-noman ayo padha metu.
metu karo kanca lanang sayangi ra duwe sangu tak kon njaluk rokok jare ra gelem tuku kanca ngono kuwi ancen kanca kaya asu. Apa bedanya polisi karo maling? Ya beda tuh deh, maling ini membuat kerusuhan masyarakat, tak polisi menenteramkan masyarakat. Alah alah, cah TKR roh ngunuhi. Anu maling ini pokoknya yang nyekel polisi wes. Ora iso. Anu maling mesti karo polisi. Omongnya sopo. Polisi mesti karo maling. Lho, lah nyapa polisi mesti karo maling lho. Lah maling nggawa bom. Piye? Ora iso bedane apa polisi karo maling? Bedane ning ndi? Bedane polisi karo maling. Yeah. Mek polisi ya anggar disiapno. Siap. Gap. Mesti mandek. Set. Siap apa, Dek? Apa, Dek? Siap merdeka. Maling, nah maling. Maling lek disiapno. Siap. Layu, Dek. Oh, beda. Nek polisi siapno mandek, nek maling siapno mlayu. Lah kok iso mlayu, Dek? Sebab duwe sikil. Meh. Maling duwe sikil. Oh, alah nek. Apa ae anggar duwe sikil mesti iso mlayu, Dek. Oh, iya, Kek. Meja kan duwe sikil ora, Kek? Kabeh sing bernapas mesti bakal mati. Loh. Tapi saiki wong ndongakne wong mati akeh sing kleru. Lah iso kleru. Kowe biasane nek ndongakne wong mati piye? Biasane piye? Ya ndang apa ki apa ki jenenge padhang dalane jembaro kubure. Ah niki salah. Salah. Sampeyan sing dadi kaur keserah mudin njajal piye njajal? Piye Mas? Padhang dalane biasane ya padhang dalane jembar kubure. Ah ya salah. Amale. Salah berarti. Lah kok? Saiki nek ndongakne wong mati ada padhang dalane jembar kubure. Ha. Ciut kubure peteng dalane. Lho kocrok ya kowe iki. Masalah sing kocrok kowe. Wong mati kuwi jarak 3 langkah. Kuwi malaikat moro. Nek gak iso jawab digodhok, jleng. Lah nek kuburane sempit. Malaikat arep godhok ewuh. Berarti angel lah ping godhok. Angel. Wo oh. Lah cara aku dadi malaikat ya tak eling kidik modot langsung ngantem dase. Iya. Rumangsamu kocrok ya kowe iki rumangsamu. Iya. Lah saiki kewan apa sing ora iso turu? Kowe kocrok ya tak kidane. Kewan kabeh ya. Kewan apa sing ora iso turu? Kewan ngombe kopi. Lah lah nyapa kewan ngombe kopi iki? Kabeh kewan iki nek bengi ya ngantuk bareng. Kabeh kok aja kelo-kelo bose lho meru. Kabeh kewan iki lak bengi mesti ngantuk. Lah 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 aku mbedek iki mesti ana jawaban. Kaya kewan apa sing ora iso turu? Lho, iwak. Lho, lah kok iso iwak? Lho delok iwak ning akuarium. Lho, krana kasure teles, gak iso turu. Oh. Mergo kasure teles. Ora iso turu. Nggih, ya, Bos. Jangkrik. Kalah karo kasur teles aku suwengi iki, Mas. Iwak iki ya pesen kasur bareng. Oh, iwak iki duwe kasur. Ya iki duwe kane akuarium kae. Ana gendeng go wadah apa? Ana gendeng digawe omah. Omah gedhi, omahe sapa? Omah omae Pak Uwong. Sik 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 mari ngene lho, mari ngene. Sabar, mari ngene kurungan. Oke, oke. Pas ne dadi mak crok ngono pas. Boleh, boleh. Iki urung iki. Ya ya wis ta. Terus apa ana kayu digawe apa? Ana kayu digawe lemari. Lemari gedhi, lemari ne sapa? Lemari gedhi. Gue Pak Tami itu. Nah, gila pas no. Pak Wo, jangan betul pacul man Pak Wo. Tenang Pak Wo, tenang. Ya, gila. Ono kurungan ge ada. Opo langsung pergi. Ono kurungan anu. Biasanya naik kurungan kan mesinnya gua ada manuk tak. Yo.